Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan saka 5, aku arep bangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan saka 5. Ora terus sampya ora. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weng jaluk iki. Gender mungging samudra laya. Awar kenceng marudayang pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Iki lak kok dadi Bagong sawanana ing Kayuwangan. Nggih, Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mambekti kula kunjuk Bu Kulun. Ya lun tampa. Pengestuna tampanono ya Bagong. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho, Wisanggeni uga sawanana ing Kayangan. Iya, Kek, aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk Kakek Narada. Ah ya ulun tampa, pangestu ulun tampanono ya Wisanggeni. Ana apa, Bagong? Blaka suta cekaos mboten ajeng kula rembak mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ing dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turuning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundhak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa, Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok jelas merga sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja ndir kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas sumebar saindenging Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. 3 kuwi tak andani. 3 kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa du? Iya nanging sejatine kita ki duwe ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa titanono. Aku ngamuk nang Kayangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan Kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin
ngudi ngelmu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata. Ah, satakon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Ah, gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Ngono. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae. Mengko Mas Manik wis nerima kok. Walaisan. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, aru gile ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titeno. Bagong sabar, sabar. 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 Ulun tampa. Syukur, ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mboya kena mangan woing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Woing dami. Oh, nggih, woing dami niku napa? Ya beras. Manaming pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Naming peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko ya wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparingake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing yang sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane ngoncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora wis. Wis kana mlebu iki mau ya dinggo. Ben kowe iki madhep-mantep. Ndara wis anggeni piye, Bagong? Kula dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan. Iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya. Pun kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun Purna. Bapak, kowe pancen senopati. Mlebu malah kena tekdon. Tekno apa tekdon? Tekdon. Bagong. Mbak, sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe, ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Sawangen
Adimu wis duwe titel. Apa? Deskripsi. Nulis akeh kuwi lho. Skripsi. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, Hum kok petuk. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi. Pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Ah, Pak. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-citaku. Mbok ora kowe iki wis duwe titel iku ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku. Aku ki wonge sembrono ya ning pintere iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karangkadempel. Pak Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye? Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Ning akeh sing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar. Aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan, kowe pengen mlebu ning pawiyatan ngendi? Sukalima. Lah, sing duwe Sukalima sajake ora seneng nek kowe arep mbangun pawiyatan Karangkadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sukalima. Mula terus sampyak awur-awur goleki karo kowe, kepengin mateni karo kowe. Weh lah. Durna. Heeh. Utang loro, nyaur loro, utang wirang, nyaur wirang, Pak. Wah, wis. Pripun Den kula dibantu? Mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru merga wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning negungke karo akehing Sata Kurawa. Maju. Aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati merga saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Sukalima, aku arep bangun pawiyatan Karangkadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Sukalima. Ora terus sampya awur-awur. Bagong ki sebagai mahaguru pawiyatan Karangkadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weng jaluk iki. Kakang Peremban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Peremban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karangkadempel, nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan nggunakake cara-carane wong ora bener, adu atos sing balung leting kulit.
Niku nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dik Patih. Nggih. Wangsul mawon Dik Patih. Monggo Kakang Penembali. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung nggene necep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Ning sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Nggih. Niki manut karo Sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon boten ngemungaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejaraan jalma wana nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karangkadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ngajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Koko Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawuh Nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga ingkang pawujud pawiyatan Karangkadempel. Matur sembah nuwun sinuwun.